Aduh, serius. Aduh, Mbak. Wah. Keparat. Kipeng melmono nerang koto si meripatnya ketinggal pengen orang ngor Ndara kepareng kula badhe matur sawetawis wonten ing pelenggan nika. Waduh, tiwas tak sepele. Miyatani tandangi. Nyuwun gunging pangapunten, Ndara. Anak peguron. Rinten kelawan dalu mbeberaken latihan Pancakara. Ya. Kalah latihan kalah. Nah. Luwe-luwe Ndara kula Menaka nggih menika celak kalian Ndara kula Mbah menika penemban Ki Saka Sidi. Mokala yen kalamun Ndara Menaka mboten kedunukan kewicaksanan. Monggo balik mawon. Mumpung dereng wong tapa kok digugurna. Lah niki. Lapor rene, Mang. Apa? Rene Mang lapo gugur wong tapa. Wah, ayo nyengkre, Pak. Ayo nyengkre. Golek dosa iki kok. Wong tapa kok digugurna iki lho. Aja cacak jempok senggol. Aku biyen nggodha wong tapa tak grok-grok watang. Wis semono kuwalat setahun golek sandang pangan beke wadake. Jak balik. Nek Ndara rika kepengin slamet, jak balik. Nggih, Nun. Leres gawe Pak Mundu. Mbun atase jembok senggol. Aran iki nate gugur wong tawa setahun mbonane pangan pun monggo balik mawon. Tumut-tumut. Nek Ndara kula kepengin slamet, mbun tumut-tumut ngguguraken wong tapa. Ya apa lho? Nabok arek. Iya, Rana. Apa? Rana. Rupamu kaya janggal kan niku. Wani waton bener ora dadi sabab. Kencek, Nun. Ndara kula niki sinten? Kartoparmo. Kadang Ratu. Nggih, matur nuwun. Yen ngaten Ndara kula niku tasik kepireng enten tiyang paring dawuh. Lha ngoten. Enten wong kandha krungu. Nanging jenengan iki saged ngrasakaken apa mboten? Lah niki. Apa? Ana wong kandha krungu gak krasa. Lah niki lho. Kebiyen nggih donya niku kuwalat kalih adin niku tetep ana. Nek enten adil modern dugi ndukur sret plek. Ah niki adil modern niku ngadili wong tindak salah. Nah. Sampeyan niku masih singiden kok nang nggene tisar barongan. Ah nek wong salah ketiban adil sampean ngerti tangga kula niku. Sapa? Pak Kasboy kok. Wah, nggih trika wonge mekitik, ganteng, duwe akeh, sugih pisan. Angger ana nggone liwat embung ngono ngejiri duwe gak leren-leren. Bungasane, bojone tanggane dikendak. Bungasane, wah, bareng saiki kena hukum karma pala. Apa iku? Kena hukum donya. Mlakune ngejer-ngejer sikile karo nyeret. Nguwasno wong ayu cukup ngeleke dutok. Bojone ayu duwe akeh. Gak iso lapo-lapo.
Apa kena stroke? Ngene iki ya, kualat. Mangan sak mangane motone sing didulang. Kayak ngaten niku sampean kacang mboten wedi ya. Wong ta pogal apa-apa kajeng diguguraken. Balik. Monggo balik. Bongkok kan kok ngene. Ngene iki garae ngersol aku cah. Apa? Rika ket biyen dijak ngalih melok pendara liya gak gelem. Duwe kontrakan goblok. Mbok ya ayo padha eling po arek. Nek diganjar gak ana kaya ngono iku, lak ya percuma Rika jare percaya karo Gusti Allah. Apa? Menungso urip nek diganjar gak ana dikongkon poso lho kok Rika lapuk kontrak utang-utang iki. Butuh goblok. Kaya wareng. Bojo manak arek, ganti dhuwit gautang. Mbok yo golek liyane apa? Gak ana. Dodol apa-apa gak payu kon iso ngomong gak iso nglakoni. Wong urip ana donya jaya kaya apa duwe apes. Iya nek Pak Jaya, dan nek apes aja perang, golek utang nek gak oleh ta. Ya ngono iku. Wah. Ngono ya aja melu wong elek ngene, Cak. Rika karo aku ayo kepengin tobat ta. Ya gak kontok kepengin tobat iku. Ngrika jare kepengin tobat sembahyang ge kemul tok. Patakmu ngono. Alah. Rika gelem sembahyang nek ana sinukono sarung mbek kopluk. Bungasane wong e gak ana ya nyengkir. Ngeler wadi. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Lumrah. Mau kepengin dadi apik iku akeh musuhe lumrah. Awas Rika. Masih Rika ya duwe aib. Anggrek terus saya re. Trenan. Tak bongor watu kono ndasmu. Ya gak apa-apa. Seneng ngelekno awake wong. Jenenge wong lho apes ya. Rika bojo Rika kepepet. Wis aja terus ya. Keparat. Ye, main noko. Ojo dadak kakan sumbar. Yen pancen sliramu lihat kajat bubar wong tindak topo. Langka ana bane iku bangkene main noko. Mandi suaramu kurang ajar ya. Wah, mundur. Kurang ajar. Yo. Komprong bodoh wong bekikuk salah dirino gak kena. Sodok bongkok gara-gara wong elek kitingin daramu. Aku aja katut kok gak sudi aku ngelak wong dapurane kaya ngene. Iya. Lah pada keplong ngono ya. Ndara dirino gak kena. Dikeploki kaya wong adu dara. Cacare dawa iki apa?
Guyu apa kan? Guyu apa kon? Siap. Sumbar oh maneaka yen mang kenek kok arane aku kalah ya lho belono selalu iku ya sungkan teko ngarep karo munggul duh kale dodo mati yen padha madhepe ya arang-arang gak apa-apa nek dodok aku aja separuh-separuh kabeh no ya karo klesetan perang kok klesetan pilih ya ya padha penyikute ada melok ae kancane mongko wong nyekut iku adu sekut mesti adu daging sing padha moncol iya dagingku sing moncol tak adu karo dagingmu sing moncol atik mlese cublek dodomu gak melok-melok dianggap sepele kadung griyek keten tak pengur wong ya ora perot dadak ojo parot kurang pengajaran mringisno wong rasa siung gugah asuduru i karto marmo adalah bisa munggah grigantoro badot cagak mati gak urja Bleh.
Waduh. Mainoko awak sapa? Jaya Jirata. Ya. Wah. Ah. Ah. Aduh. Aduh. Tuh. Ah. Aduh. Wah, cukup. Wah. Dulure Koko Prabu Duryudana. Sopo? Citraksa. Ongakno dadamu. Ya. Wah. As karo mungkur. Wah, sia-sia. Ya, gak apa-apa. Ya apa? Gak apa-apa. Ya apa? Kok sih? Ngadeg kok. Kok sih? Aduh. Nah. Olah apa deh ngono kasetene wong dewek-dewek. Bisa. Nah. Loh, gak apa-apa. Awas. Ya apa? Gak apa-apa. Ya apa? Nggak sih. Ngadeg kok. Nggak sih. Ngadeg kok. Nggak sih. Ya bok kaya kok direk ngantem ping 5 gak apa-apa kuno pisan nampek dodoku metu arek kasetenku ayo dodok bongkok kan kok wah salah-salah dhewek perang uga gawe alat iki lho kana crita kandha wong matek digepuk karo gegeman kok sapa dulure Kakang Citraksi sing tak gawe iku apa Margantaka Sekari Lena wah oleh mengarani wis salah kok anggap gaman iki gawean benjeng ngono ta duduk gaman pasaran salahu waalaikumsalam salalahu waalaikumsalam jeneng sira Sun Sugit toya sak ing kuping kemblang mati gondo arep gondo wangi aku njaluk gawe riko longgon darah musuh kunik riko gelem obao-bao
Matur nuwun, matur nuwun. Oh, cek pancet. Bendoke rada cacat ning pucuke cek pancet lincip. Yes, siap. Ayo Ron. Ah, ngadep rono. Kok. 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 Hei, kok. Aku ada gini. Loh, kau nanti? Aku no pelataran Handoko pertama.